aku wong budaya. Jenenge apa? Iki jenenge kadung tresna. Mangapa lak gogol cangkemmu kok? Duduk amandelmu. Mati ya reng ben, mutar ya ben. Iki jenenge Ki Narto Sabda ditumbang telu ya. Oke, siap. Aku muni aja ninggal Gareng. Aku trimo bonceng langsung tok saut. Oke. Dadi ya. Aja ninggal aku trimo bonceng. Kutante ndasmu lho wong-wong disaut cemplungke kaleng. Piye? Aku salah? Salah. Maksude piye jelaskan to. Nyaut suarane Gareng. Oke. Ngono kuwi dadi cetha. Ya. Ayo, Tru. Ya, aja ninggal aku trima bonceng. Cangkeme wong tok obok-obok. Dari kok nyaut suarane. Aku kok serba. Petruk. Nyuwun ngelakon ya kuwi gugur gunung. Wah, apik. Arep lagu jaman biyen ning kuwi dadi perlambang kamanunggalan kegotong royongan. Cocok. Ya. Dibukani saka Bunang terus kur ibu-ibu Waranggana. Ya. Nganggo dibawani rasa gugur gunung ki ra ono bawane. Liruli. Lilut. Ini apa ya? Ini ora iso buka rasa iso gleleng. Ndekno ngimu jenggot barang. Mbok ngimu wedhus men anak. Ora. Glelengi ra jamak-jamak. Lek ngabane kuwi kaya yaya. Lendok kepe nganggo dodo. Yo, dados samangga. Nyuwara alon yo apik, nyuwara cepet yo apik. Ayo Lansel. Heeh. Wis Semar ki ora adil. Suaraku cemeng. Ning suaramu ku nek gelem nyuwara dhuwur yo apik, Lek. Makasih. Heeh. Sing elek ki jane asline ana sing elek anak Semar blas ra iso nyuwara ki ana. Ana lho, ana. Endi? Oh kuwi mendono ngurimu. Lembang apa-apa yo ora iso. Lembang sing modern yo ora jedak ki jane ming waton dawuh. Ayo. Nesu bocahe lah. Ngepelake aku sengit ora disepelake iki. Kowe pamer swara ngono kuwi. Iki ki guru paduan suara. Waduh. Kampung Karangkadempel ki sapa sing mulang Panembrama? Lha, edan malah aku durung tau weruh nek kowe mulang Panembrama iki. Lho, iki apa? Kuwi lomba ning kabupaten? Heeh. Ora lolos seleksi. Ora lolos seleksi kok glelenge ora jamak ora. Jebone kowe pancen guru lomba paduan suara. Tembang gugur gunung ki mau kok. Oke, nyepelake ora.
Piye? Wedan. Dawa tenan suarane. Ora mung suaraku sing dawa. Ya. Ayo semono, semono. Ayo. Iya iya kok sik tak adus e. Iya. Tegese ki tembange. Ayo kanca, ngono kok adus karepmu rasa karepmu. Ayo kanca. Piye? Gulu cendhake suarane tetep arep serak-serak ning jos. Ayo kanca. Lho, heeh. Seneng aku. Seneng ta kowe? Heeh. Ayo kanca. Kok wis medun. Munggah, ayo kanca sebenarnya ajeg. Ngono aku wis ora tau ajeg, Tru. Ngono aku nek ditinggal delo wis ora ajeg. Ayo kanca semono. Ayo kanca. Nah. Ngayahi karyane mraja kene. Medun sithik kuwi numpang. Heeh. Wis numpang wis. Malah seneng ora. Kene aja numpang larasan tegese larase semene kowe ning dhuwur sithik. Kene gugur gunung tandang gawe. Kene. Nah, pertahankan. Oke. Kene gugur gunung tandang gawe. Nah, saya rukun. Aku disambar-sambaran sangat. Saya rukun. Bebarengan ro kancane. Lilo. Hah? Lilo asli ikhlas. Tapi tapek lilo lan legawa kanggo mulyaning negara. Ha mulai hitung. Sate loro tempe loro. Ciro lupat. Goblok banget. Ciro lupat maju papat diulang-ulang mesti rampunge. Nah. Hologram holopis kontol baris. Lho ki rasa dicengkok. Ketinggalan ngono. Holopis kontol baris ora sanggo. Holopis kontol baris ngono rasa. Wong ki duwe kreativitas dhewe-dhewe terus. Iya. Aja tok larang aku. Iya. Ketinggalan di Romo, aku tak becak. Ketinggalan di Romo itu tegese iramane wis bablas kowe isih nang kono. Kena traffic light. Rasa jak omong nang kowe ora. Holopis kontol baris. Holopis kontol baris. Jeneng. Ose. Apa ki mau kaya dhewe mau? Lek do surake mau lho. Kontol baris gamelan di gendlente. Jeneng. Terus penabuk kabeh muni. Ose. Ose kok keri. Apik tenan bagone nembang ora. Nyenengke gugur kuning maya terus. Heeh. Ayo, nembange sing kur-kur wae ayo. Yo. Aku kok kepengin sarung jagung terus. Ampun nggon aku mboten lu. Oh, suwek siji. Iya, ngomong lho. Nak. Piye? Sarung jagung iki tembang, ora kok garing pengen nganggo sarung iki ora. Sarung jagung apotek apot antresna tak rewangi korban jiwa raga. Wah, dhuwur terus to, Tru. Sarung jagung. Kuwi nadane pancen dhuwur ya, Nyok. Oh, iya leng, celeng. Aku malah nguneke celeng kakang. Kowe nguneke aku munyok. Anone tansah sumanding mung tansah eling sarung jagung. Apik tenan wis malah satu nembang Petro to wae sing nembang. Men dijen. Kok nek ngono kuwi gunane apa nggawa pengrawat? Pengrawat susis. Apa? Nggawa iki lho sing do nabuh sine wae. Pengrawat. Ngono apa nggawa pengrawat? Percaya aku nek kowe iki wasis, percaya nek aku pinter. Ning kanca-kanca iki digunakake. Kanca-kanca iki buka notasi sarung jagung. Demlong udah ora hafal kok. Yo, tembangke dhewe gunane apa nggo sinden barang iki ndok sedakep. Apik lho kok ngono sinden iki jan luar biasa iki. Ayo iki bar tak kei terus lagi. Sing kok kowe takonono.
Aku iki pemimpin sing bobol umum. Aja kok seragam. Kuwi nek ora percaya tilik ana, Truk. Jeroane seragam. Ajar ora. Nek panjen iya, kira-kira apa? Iki bengi iki nganggo pink kabeh. Pink kabeh lah. Ya men gambare beda-beda. Ana sing Mickey Mouse, ana sing kupu, ana sing suwek. Singkur aja disingkirke, nyatane ya kepenak to. Sarung jagung ana nengo tak rewangi. Piye, mat-matan tenan. Toto kok. Cangkem kekamban ki nek ngorok nganti kaya munyuk ya, Tru. Heeh. Kaya angler banget bocah iki ora. Pemambek kira turu apa? Pemambek kira malam Selasa to ketoke jatah rondo. Jatah rondo? Heeh. Kok ngono aku kemalingan. Ya berarti dhewe pamit rondo ning jane nyolong. Nek ora digekak tuman bae. Wes jan. Sengit aku. Lho. Sengit ngopo? Wis ora padha karo bayang aku. Ora padha bayang kamu piye? Tak kira sarung jagung. Lho budak. Nying. Sing gumlang ngono lho jebul. Melong kling klik klik kling melong kling kaya mlaku wong pincang matamu iki. Iki seneng nek omong ngene kakangne kok. Bener kling klong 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 sarung ambiyuyuk nang mripat. Oh. Nembang sing kira-kira nganu lho apa sing semangat. Ha iya. Saiki ndi kowe arep nembang apa? Jan aku nek nembang gamelan iki aku dudu fakku itu. Apa? Dudu fakmu. Itu. Aku iki kulo nganggo nganu jenenge. Ya wis dipejet muni. Oke sing dipejet muni iki oke. Uwonge dipejet muni. Sok ngampleng barang. Apa Truk? Aku lho sing ku lho ana apa jenenge dawa oke kaya gampange lho. Nek gambar ati tutuk. Ha iya. Nek ku dipejet godroji ngono. Terus apa suara-suarane yang ngono. Ora wae nek nak. Anu sembor. Oh sembor. Kibot. Aku bar tuku kowe. Weh. Tak padang ning ruang tamu apa? Oh. Yamaha merek. Weh lah ya apik. Nang patang gigi. Kibot apa motor? Motor. Iki ki mau ngomong ke kibot kok dadi motor apa? Aku tuku motor sik tak tuku kibot. Oh. Pecah cukup ya? Ah iya. Tuku kibot sing apik kira-kira engko nek rusak tak buang. Kowe. Ha, ditintingke. Ya, sing sigrak-sigrak. Aku mau nek sing aleman-aleman. Ya. Nembang komeng. Sarung mabul. Sarung jagung sarung mabul sarung locok. Nggih, tanca ta. Apik ya. Gambang suling kumandang sarane licat-litut. Wae tulat-tulit kok licat-litut. Tulit-tulit kepenak unine balungane nyamber. Ninononan usaha. Unine mung. Yo ngawur. Ora apal senengane ngawur kowe. Mong lho. Unine mung. Ha kok mul. Nernyoake tang-tang. Renglan kentrung ketimpal tipung suling kunya suarane nyok jadu ayo sing ngedram lulusan ben kok oh ben apa ben modar mulane apa-apa didrami terus apa tak mikir sik aku nek meng tembang-tembang nek meng sing tembang-tembang saiki aku jare ra seneng. Oh, tembang-tembang biyen. Iya. Anggriya numpak prau layu. Piye kuwi maksude arep piye kuwi? Yo kanca neng gisik gembira kok anggriya. Pertamane ra apal aku. Ayo. Yo kanca neng gisik gembira. Ha. Ayo, Mas aja dipleroki. Siap. Puyel. Ngopo? Pusing sirahku. Kuwi nek mas-mas aja dipleroki bukane mas aja dipleroki kok ora. Mas aja dipleroki kok dinggonke lagu liya. Lagune iki dhewe-dhewe.
Mriyana Bapak Urayan. Kuwi nggone dipleroki. Ngono kowe aja mlerok terus. Kira nyok. Pancal mudar. Masalah kowe. Iki apa-apa kok gawe masalah terus to. Bagong nek karo Kakang wis ora iso rukun ora. Bang sing marahi mata melek. Iki wis wancine jam 2, mripate kok dibandoli den 3 kilo. Mau ditembake sing gumyak-gumyak. Ha iya, iki mau jenenge apa? Gong? Hah? Iki mau jenenge apa? Yang ndi? Iki mau lho. Wah, aku ora lali ra kenalan itu. Tembang. Hah? Tembang. Tembang iki mau jenenge apa? Kok iso buka celuk? Mas. Wah, wis kowe iki ono ngaku wong seni. Waduh. Ono ngaku wong budaya. Jenenge apa? Iki jenenge Kadung Tresna. Mangapa lak gogohi cangkemmu, Gong? Duduk amandelmu. Mati ya reng ben, mutar ya ben. Iki jenenge Ki Nartasabda ditumpung telu ya. Oke, siap. Aku muni aja ninggal Gareng. Aku trimo bonceng langsung tok saut. Oke. Berarti ya. Aja ninggal aku trimo bonceng. Kowe tak ante ndasmu lho, Wong kok disaut cemplungke kalen. Piye? Aku salah. Salah. Maksude, piye jelaske to. Nyaut suarane Gareng. Oke. Ngono ki dadi cetha. Ya. Ayo. Ya, aja ninggal aku trimo bonceng. Cangkeme wong tok obok-obok. Jare kok nyaut suarane. Aku kok serba salah to. Soale kowe IQ-mu rendah, tur goblok. Halo. Ngene lho, aja ninggal Gareng, aku trimo bonceng. Terus kowe wiwit budal ngono. Hah? Sida budal, sida. Waduh aku rong sang apa-apa, rasa sang apa-apa. Engko aku sing nyukupi. Oke. Aku wonge gampangan kok. Oke. Ya. Wiwit siap lho, Gong. Oh iya, budal lagi budal. Aku tane gampang kok. Siap ya. Aja ninggal aku trimo bonceng. Ayo. Ayo, Kang, sida budal iki. Yo, ngendi? Dungke sithik. Hah? Dungke sithik. Iki wis pas. Ora urung. Aja ninggal. Ah, semono kuwi. Wis meneh iki tenan? Heeh. Ora kurang gede? Ora. Aja ninggal. Waduh, munggahe reng. Waduh, munggahe nganggo lip iki kebablasen. Aja ninggal. Nah, coba. Aja ninggal. Ah, ane rasa.
aku trimo bonceng akhirnya pas dadi padangi kok bolot